Oke loro dino iki cukup dasar iki. Deloken oleh dekat acara 40 hari ini terus Suyoto gune Pak Sutrisno. Wah ono gorengan barang iki deloken. Wah ono pupune yo ono jajanan pasare tak reviewne yo ono bae yo ono roti risol juga kue ono akuane cilik cucur yo ono meneh yo kue lapis ager-ager pastel kue kukus onde wis lur yo matur suwun meneng aku tak nikmati berkat iki paling nikmati.